Bismillahirrahmanirrahim. Kula serahaken dumateng Mas Wahid. Mas Wahid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengajian Masjid Al-Mukhlis Tegal Arum Bendan ingkang kula hormati, semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing kawedangan dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal dalam acara majelis taklim, majelis ilmu. Fa insyaallah kula benjang badhe maparaken babakan fikih utawi tata cara ibadah. Ing mriki kula ngagem kitab niki Bapak Ibu. Nak kitab kuningnya ngenten niki. Pun nate ngertos kitab kuning to? Kitab sing rupane kuning ngoten mawon. Ya ngenten niki. Gundul ngenten niki, ora katokan. Ngenten sing diarani kitab kuning, kitab fikih Bapak Ibu. Niki kitab saking kiai kula 10 tahun yang lalu kalau semenjak Bapak sedo kula terus mutung mboten ngaji Bapak Ibu. Mboten ngaji kitab niki dadi kula lali. Dadi si ilmu ku nek ora diajeni jebul lali estu. Bapak 2016 sampai sekarang pun pinten tahun niku mutung akhiripun pun 10 tahun yang lalu kula ndang kula buka niku macane dadi grutal gradul malih kula. Wah, gandeng lali kalau lajeng pados terjemahane. Lah terjemahane enten nggen niki. Dados niki berbahasa Indonesia lebih mudah kula pahami. Dados niki kitab takrib naminipun. Kula aji nek kula riyen ngaji kalih guru ngaji kula. Kitab niki kitab cenderung ke mazhab Syafi'iyah. Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku di antara 4 imam ingkang kita sering amalaken ciri khasipun angger salat maca bismillah dibanterke pun ngoten mawon. Kanggene wong awam angger maca bismillah kok dibanterke niku salah satunya nderek fatwanipun Imam Syafi'i. Walaupun ora dibanterke ya ora apa-apa, diwaca lirih nggih boleh menika. Menawi kala wingi sampun toharoh nggih Bapak Ibu nggih. Pun dugi pundi toharoh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lajeng mawon nggih kita bahas babakan salat. Kitabus shalah ngoten nggen sing kitab kuning niki. Panjenengan wiwit cel alit ngantos dugi sepriki jengkang, jengking, ngudang, nuding. Ya salat wiwit zaman Yahono sampai sekarang itu ya padha wae Bapak Ibu. Antas benjang hari kiamat ya guru ngono kuwi. Ngadeg rukuk sujud, ngadeg rukuk sujud kaya wong olahraga, kaya wong senam. Niku namine ibadah. Gandeng gerakane kaya wong olahraga tapi itu di dalam syariat Islam ada tuntunan, ada bacaannya. Pramila senajan gleger wujude kaya wong olahraga tapi itu dinilai ibadah. Lah niku pramila apakah salat itu? Salat adalah ibadah yang tersusun dari beberapa perkataan dan perbuatan yang dimulai dengan takbir, disudahi dengan salam,
dan memenuhi beberapa syarat-syarat yang ditentukan. Dados niku Bapak Ibu, pengertosanipun salat itu ibadah ingkang diawali dengan napa Bu? Takbiratul ihram. Nah niku. Takbiratul ihram niku pripun ungele? Allahu Akbar. Pripun Bu? Ampun nggih. Alif fathah apa o? Dieling-eling. Terkadang ilat Jawa niku gandeng Gus kulinane o, alif fathah a, padahal niku nak tulisan Arab alif fathah a. Allahu Akbar. Ning awake dhewe terkadang keterucut Allah. Nggih napa nggih? Niku nak kula. Sinten Bu? Kula. Mula diluruskan melafalkannya sebab niku mungkin kitab takrib niki kitab fikih sanese membaca takbir itu menjadi salah satu rukun salat. Terus pengertosanipun riyen ibadah ingkang diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam dan dengan ketentuan-ketentuan yang lainnya. Lah pun nggih pengertosanipun niku. Nak dalile nggen surah Al-Ankabut ayat 45. Aqimis sholata innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Niku, dan dirikanlah sholat, sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan-perbuatan keji dan mungkar. Niku riyen salat pun ngertos nggih. Pengertosan salat kat biyen dugi seperti kan pun paham. Terus masuk napa bar salat napa? Sinten ingkang dipun perintahaken salat niku enten syarat-syarate. Ora saben uwong, mboten saben tiyang. Nomor setunggal syaratipun salat gangsal wekdal niku dipun wastani syarat wajib niku setunggal tiyang ingkang beragama Islam. Dados kula panjenengan kok sampun ngerasuk agama Islam berarti sudah memenuhi syarat. Niku berarti nak wong non Islam wajib salat ora? Nggih mboten. Wong dudu agama Islam kok kon salat. Kelintu nak jenengan rencangin jenengan ingkang non muslim kan salat. Lah niku dados syaratnya kudu Islam. Lah Islam piye? Islam syaratnya Islam piye? Lah kula panjenengan kados nalika riyen ijab qabul nika syaratipun maos syahadat. Mula diislamke sik. Mula syaratnya Islam menika kedah membaca kalimat syahadat dan disaksikan oleh 2 orang saksi dan di hadapan seorang ustadz atau kiai. Nak dereng dangu enten KUA Kecamatan Banyudono niku rencang kula mensyahadatkan orang non muslim menjadi muslim, disyahadatke. Nak kula panjenengan ketoke Islam keturunan Bapak Ibu. Nggih to. Ngapunten nak Pak Paryanto yen Islam bersyahadat di depan kiai napa pancen lahir pun Islam. Berarti ya padha kula. Wis lahir jengkang-jengking enten lho Bapak melu ngimami. Ki ngopo tak sogok-sogok pokok nggih. Jadi kebanyakan kita Islamnya itu Islam karena dari keturunan keluarga. Mula terkadang dalam memahami Islam beda dengan orang yang Islam karena berilmu, Bapak Ibu. Mlebu Islam karena ilmu, kalih mlebu Islam karena gur elu-elu. Niku beda sinaune. Nah niku.
Tapi alhamdulillah kula panjenengan nggih tetep Islam sampai sekarang. Nah, syaratipun kedah mau syahadat niku. Menawi wonten sederek panjenengan badhe mlebet agami Islam, kedah membaca syahadat diyakini. Dalam hati diucapkan bil lisan. Terus ada 2 orang saksi. Niku dados nomor setunggal beragama Islam rumiyin. Alhamdulillah kula panjenengan sampun nggih Bu nggih. Nomor kalih suci dari kotoran dan nifas. Saumpami haid atau hadas besar. Lah niku syaratnya niku. Panjenengan salat kok mboten suci utawa niki wau setengah salat ngentut. Kedah wudu malih. Nak wis krasa slemet arep ngentut mundur Bapak. Ora kok eneng pas salat dintut kesisan. Nyah ditanono. Aku mau bar mangan jengkol kok. Krasa kok bes. Wah, mangke kiwa tengene klepek-klepek mangke. Ketika kita ragu mau ada keluar angin, segera mundur dintut kenten Jawi. Wonten niku. Niku nak tata kramanipun wonten niku. Suci dari haid, kotoran, nifas. Nifas niku darah setelah melahirkan niku lho Bapak Ibu. Haid kados tiang estri usia akhil balik. Nah, murid-murid kula niku umur 4 MI wis sudah haid Bapak Ibu. 4 MI kelas 5 niku pun haid. Soalnya setelahnya drama Korea. Jadi isine wong jang-jangan. Jadi gedene do cepet kabeh awake melu gede sak awake, sak dodone, sak bokonge cepet gede ya. Nah, zaman alitan kula niku SMP lah gek do haid. SMA kanca kula ki SMA kelas kali nembe haid. Mergo ya urung patek mengenal teknologi. Teknologi belum begitu berkembang pesat, akhirnya pola pikirnya masih sangat sederhana sekali. Cah sakniki niku kelas loro, kelas 1 wis ngerti cemburu. Wis ngerti jangan pacaran ngoten niku. Pramila psikologi anak-anak sekarang itu matang belum saatnya. Matang belum saatnya. Niku suci dari haid, kotoran menawi kakung ya mimpi basah atau habis jima bersenggama kalih suami istri nipun. Lah niku harus mandi besar, suci dari itu semuanya. Nomor 3 berakal. Napa Bu? Berakal niku ya waras. Ora edan. Jadi nak jenengan pengen bebas saking salat, ngedan Bu. Niku wis merdeka, mboten dosa. Lah pripun? Pengen mboten salat napa pripun? Pakmu aku tak ngedan seminggu ya. Niku di antaranya niku riyen. Napa melih? Berakal, balik berakal, punya akal. Syaratipun salat berakal. Mula nak wong semaput ae mboten wajib salat Bapak Ibu. Ora ndek akal. Ndelalan jenengan setengah salat nggledak. Salate batal. Niku. Balik utawi dewasa ditandai niku wau kakung sampun mimpi basah, istri sampun haid datang bulan. Mula nak gadah putra putri pun tetak suarane pun gerok-gerok niku pun wajib sholat. Kalih cewek-cewek nak pun haid datang bulan niku nggih pun wajib kena hukum Islam wajib sholat. Mula dikandani dielingke. Sebab mboten kono mboten kene cah saiki niku
do nyepelekke salat. Niku contone murid kula dhewe. Bendina tak cekoki tak kandhani angger kula absen ngajar. Anak-anak sapa sing esuk mau ora salat subuh ngacung. Wong 20 le ngacung separuh. Masya Allah. Tak tekak nduk kok ora salat. Lah pripun lho bapak nggih mboten salat to. Oh ya wis jas buka iket blangkon. Sama juga sami mawon jebul ana ling dicontoh. Lah niku mawon murid madrasah Bapak Ibu. Yang setiap hari kula cekoki salat jamaah, salat duha, salat sunah. Di rumah itu belum tentu dipraktekkan secara maksimal. Gumantung keluarganya masing-masing ternyata. Telah sampai dakwah kados kula panjenengan enten mriki kathah para alim ulama, para mubalik sampun menyiarkan agama Islam. Mula ketika kita sampun mendengar itu dadi kewajiban bagi mereka sederek kula panjenengan ingkang wonten pedalaman Papua, pedalaman Kalimantan, utawa enten pucuk gunung mriku sing dereng nate kelebonan dai-dai niku nggih mboten kewajiban. Soalnya dakwahnya belum sampai di sana. Uwet pami enten Irian Jaya tesih nganggo koteka niku lho. Mula sinten nika Ustadz viral sinten Pak ingkang mengislamkan seluruh warga Papua pedalaman niku nganti do Islam kabeh seger wuduh sing ditutupi go granate karo mercone tok. Niku ngantos diislamke niku Masya Allah niku Ustadz perjuanganipun luar biasa. Yang tadinya liar terus menjadi bertauhid niku enten suku pedalaman Papua. Nah niku karena telah sampai dakwah sampun mendengar atau melihat orang yang mengerjakan sholat walaupun pada suatu waktu atau kesempatan lain. Lajeng nomor 7 terjaga. Posisinya terjaga. Mula sholat niku posisinya sadar terjaga. Neng nak turu, nah niki mboten sholat kok mula jenengan cerita, "Yuk, aku mau sholat tahajud ping 40 kok." Kapan? Pas turu. Wah, niku ngibel niku mboten. Posisinya harus posisi terjaga. Sadar. Ngoten niku. Menika Bapak Ibu syarat wajib sholat. Syarat wajib sholat. Lajeng malih enten malih syarat syah sholat. Syarat syah sholat setunggal suci dari hadas besar dan hadas kecil. Contohnya niki wau boten haid, boten nifas, boten junub. Syaratnya niku. Kok 3 niku ada batal syaratnya. Nomor kali suci badan, pakaian dan tempat dari najis. Dados syaratipun pakaian panjenengan nggih kedah suci. Suci ki ora kudu putih ya. Suci terkadang diartikan putih. Suci itu bersih dari najis. Najis apa to Mas Wahid? Najis itu sesuatu yang datangnya dari luar. Contohnya pun kotoran hewan. Nah hadas yang datangnya dari dalam tubuh kita. Contohnya air pipis, BAB, air seni, wonten niku. Mau diarani hadas besar, hadas kecil. Ini nak najis itu barang dari luar yang datang ke kita. Misalnya karpet ini ndelalah enten ompole utawa diteleki pitik pas jenengan ajeng sujud enten pitik lewat tok plenu ngono asem nek ora tata ning ngarep lah niku berarti harus dibersihkan. Harus suci dari najis pakaian, tempat, badan kula panjenengan nggih kedah
suci. Kula riyen kula kemutan almarhum bapak niku angger dakwah enten Sudimoro. Bapak-bapak Sudimoro riyen niku angger teng Sabin niku ngagem kathok hand cinco, baju hand cinco. Pak. Dadi angger nyang sawah niku ora cewek, ora cawe. Dadi angger nguyah nggo waton templekke gedangan apa templekke pager turu terus akhiripun langsung gur kathokan ngoten niku. Mbiyen dereng enten sempak Bapak Ibu. Dadi gur nganggo celana irang hand cinco niku. Lah terus bapak dawahe, "Mbah, mungkin ajeng salat celanane dilepas nggih." Mula jaman kina rumiyin wong tua angger salat mesti ora kathokan, Bu. Celanane dicopot. Mergo napa? Celanane gupak uyuh niku wae. Gupak najis niku wau. Kula kemutan enten masjid Sudimoro. Lha Pak, mbahe kok dicopot? Hooh, kae bar tani. Ora cewek ning Tegal, ora enek banyu. Terus butuh gur kopet. Niku. Lah niku akhiripun harus suci. Lah semanten ugi kula panjenengan Bapak Ibu. Niki rada jorok tur saru. Jenengan kok ngagem celana dalam bibar toyan BAB niku ketika pipis kudu tuntas. Kedah napa? Tuntas. Sebab nek ora tuntas, iku biasane engko nemplek tenenggen cawete utawa sempake. Saiki kudu tak praktekke niku, Pak. Aduh, wah geringgingen. Aduh. Sik ngeten. Walah kula ki sikile kantun kalih kok, Pak. Ketika panjenengan pipis Bapak Ibu, niku cenderungan kabeh wong wedok. Niku nak ketika bersuci, cawik cewoke ora resik, mboten tuntas. Engko kecenderungane tenggen cawete niku butuken, kekuning-kuningan, kecoklat-coklatan. Nggih napa nggih? Ampun sela soalnya kula mbiyen melihat almarhum ibu sama istri saya. Wah, iki mesti ora resik iki. Ngoten niku. Butuken kula kan ngombahi ngono. Wah, iki kok enek bintang-bintang bertaburan. Butuken niku lho, Bu. Lah, mulut kok saru men to Mas Fakhan. Mboten saru niki pancen fikih harus dikupas. Mula panjenengan ketika toyan Bapak Ibu, pipise kudu atus tenan. Kudu tuntas. Lah carane piye Mas Fakid? Nak kagem bapak-bapak, iku dawuh guru ngaji kula. Toyan niku saene kalih jongkok Bapak Ibu. Ning prakteke awake dhewe kaya jaran. Nggih ta, Pak? Contone sapa ya sing ngomong dhewe iki. Kita itu jarang sekali. Harusnya kalau bapak-bapak mula nak kula mbali kiai iki kula nyontok kene dicopot kaya wong wedok. Copot-copot ngenten iki. Rudale digoceki ngene. Ning gocekine tangan kiri ampun tangan kanan boten karo. Ngenten iki tur. Nak nggih kedah ngoten. Bar niki terus dikelut, diplirit kok dikelut. Diplirit ngoten. Nak ampun nembe dicawiki. Ampun diselendhiki. Dipret. Bar niku nak ampun nggih ampun. Sebab kecenderungannya bapak-bapak pun usiane 40 ke atas, biasanya kelepe roh dodol. Ketoke wis tuntas sing tekan ngomah, crit aduh. Kaya jek milih melih nggih ta Pak Anto. Kula niku contone kula, sinten? Contone kula. Lah nggih, leres. Kita kecenderungannya kurang maksimal. Mula kalih semut ditekan mriki, ngen kandung kumeh kaya di alon-alon ngenten iki. Cepados lancar. Kalih dipelirit niku wau. Rudalipun dipelirit bapak-bapak nggih. Pancen aturane ngoten niku. Niku tata kramane kiai kula lho. Nek ngen Kanjeng Nabi ora enek. Kuwi kudu dipelirit ngono, ora nganti sedetail ngoten niku. Cuman para alim ulama menfawakan biar itu tuntas.
tuntas gen boten ketika kita pun nganggo sempak terus dianduk yang ngoyo-yo karo salat tak krasa aduh kok kaya cek milih ya ndang dibuka netes sak tembal ngoten niku coba yang ngoten niku salate sah mboten wah kula mboten mati matur nek ngoten berarti ya ana ya ini mbok menawa niku menawi bapak-bapak ngoten niku kedah ketika toyan kudu bener-bener ning lha piye Mas Wagen kok nak anyang-anyangan ya wis dikekke wae gitu Pak kondisi tubuh kita kan terkadang memungkinkan anyang-anyangan gitu terus gurus pipis itu sok kelepe ro dodol kita jane wis berhati-hati wis dicawiki meneh wayah enjing adem ngantek manuk emang keret dicawiki digrujuki wae nggih Pak Anto yo jika jer beseren bae iki ngopo wis ditutul-tutul nganggo anduk tesih kraos lah itu terkecuali kalau kahanane ngonten niku dimaafkan Bapak Ibu. Tapi kita tetap berusaha membersihkan. Niku menawi bapak-bapak, semanten ugi ibu-ibu. Ibu-ibu luwih parah meleh ibu-ibu nak cewoke ora resik, mengko mbathike tenggen kathok niku tambah gede. Mau ketika jenengan toyan ngantek kon njaba kolah, bulah bengawan 1000 rujukan 1000. Lah niku ketika sampun selesai dibersihkan mengejan Bapak Ibu. Ngeden. Heeh. Matura kowe, ayo tak enteni neh. Heeh. Ditus bariku nembe di saene diandui Bapak Ibu. Mula saene panjenengan Bapak Ibu siapkan apa itu anduk kecil khusus untuk membersihkan alat kemaluan kita. Terutama ibu-ibu. Nah, bapak-bapak gur pucuk tok templekke tembok garing nggih lho. Hari nah ibu-ibu teles lha kudu di pok dem. Nak mboten ngenten kula yakin celana kula panjenengan 2-3 hari mesti jamuran. Pasti itu. Mula kula sosok ngandani anak-anak kula, santri-santri kula ten pondok Al-Hikam ten. Nduk sing resikan. Mula Bapak Ibu, wah tekan kono ki piye ya. Pun mboten napa-napa. Titikane gampil. 1 hari panjenengan ketika enjing siram, sonten aktivitas sore ajeng siram, ketika celana jenengan copot kok jenengan ambu ora mambu pesing, berarti jenengan sakjroning pipis sehari itu maupun resik Bapak Ibu. Ning nak jenengan ambu, asem pesing kaya ukur dah. Jengkol iki berarti jenengan sing cawik mboten resik. Paham? Lho niki sepele Bapak Ibu. Mula pentingipun agami niku. Pentingnya kenapa Islam itu sangat-sangat istimewa sebab nganti saka resik wae dibahas. Pun wiwit benjang jenengan menawi badhe siram cek sik. Coba tak praktek omonge wahid kayak tenan apa set. Sedap. Berarti nak mambu keringet berarti kita sehari bersih dalam bersuci. Tengkok mambu pesing jenengan kudu ganti salin. Ketika mau sembah ya ngoten niku. Pun niku mawon. Pun pinten menit niku kok tekan toharo mari sing paling asik toharo Bapak Ibu. Pun 30 menit Bapak Ibu. Niki riyen Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken suci badan pakaian menutup aurat. Oh nggih. Menutup aurat. Aurat meniku napa? Aurat itu bagian tubuh yang harus ditutupi. Mboten pareng ditinggalke dateng orang lain. Kecuali sampun udzur syar'i. Setunggal kalau bapak-bapak itu pusar sampai lutut niku aurat. Menawi ibu-ibu seluruh tubuh kecuali muka dan telapak tangan. Asline niku asline. Ning gandeng kula jenengan
gesang wonten ing negara Indonesia ingkang mayoritas masyarakatipun ijik awam, dakwah Islam isih alon-alon ora kaku-kaku ya menyesuaikan. Jane sing leres niku kaya pemahamane rencang-rencang kula panjenengan sing pakaiane glubrut kaya ninja nika. Kecuali sing wajahe mboten ditutup lho, Pak. Sebab nak nurut aturan ngoten nika, kabeh kene nganggo kaos tangan, nganggo rapet ngoten nika. Janjane ning nak kula jenengan arep ngono ku malah dilokke tangga. Paket kae piye to bojone kae kok ora cetha kaya nyanti kaya arep dadi ninja lah. Mergane itu belum sampai pada kita. Kita mungkin masih beda. Nak cara letter ki nggih ngoten niku. Cara nak ilmu fikih seperti itu. Tapi kan enten mriki dereng umum. Orang seperti itu kan ora umum. Nggih to, walirane apa kowe? Ngoten niku. Ya sebenarnya niku nak nurut cara syariat fikih seperti itu. Mula ketika ada orang yang berpakaian menutup ngoten niku jenengan kudu mau membenarkan. Oh iya, jane kaya kowe kuwi sing luwih sempurna. Ngoten niku senajan aku urung iso is kaya kowe kuwi. Muga-muga sok kapan-kapan aku kaya kowe kuwi. Ngoten niku Bapak Ibu. Itu pancen yang syariat seperti itu. Semua ilmu fikih seperti itu Bapak Ibu. Menutup aurat, batasan aurat laki-laki pusar sampai lutut, kalau perempuan seluruh tubuh kecuali muka dan telapak tangan. Niku menutup aurat sampun. Lajeng mengetahui waktu sholat, menghadap kiblat. Lah niku salah mengetahui waktu sholat, pun manjing sholate. Terus menghadap kiblat niku. Mula awal ketika kula panjenengan salat diusahakan madhep kiblat. Engko nak pertengahane kok dadi membelakangi kiblat mboten napa-napa. Contone napa? Contone panjenengan salat enten kapal. Nggih to? Kula riyen nate salat enten kapal, madhep ngulon, kulone kono. Allahu Akbar. Ndang itu sak rakaat enek wong salat neh madhep rono. Dadi salat sing siji madhep rono, sing siji madhep rono. Mergo ambil posisi dhek kiblate pas madhep rono kapale menggok niku. Delel pas sujud ombake goyang dadi sujud iso karo mlaku. Lah niku. Itu salah satunya. Tapi ketika posisi darurat kita nggak tahu sesuai dengan yang kita yakini Bapak Ibu. Sesuai dengan yang kita yakini. Menika suci badan pakaian. Sampun niku riyen mawon. Ingkang badhe nyuwun pirsa monggo. Pun 30 menit niki. 34, 35. Monggo. Kecepatan mboten. Monggo Bapak Ibu. Lewat depan. Nggih. Salat ketika kula panjenengan salat kudu ada batase. Sutroh namine. Batase napa nggih sajadah niku. Sajadah niki. Nah, kula contokke. Ini mau ngambil. Salat niku batase niki. Makanya kenapa kita harus memakai sajadah? Sing ireng enten nggih. Balik. Enten. Nah. Niki wah sakit tok. Ini. Nah, ketika jenengan pun maca ngeten niki, berarti batasan salatnya sutranya sampai niki. Dadi nek enten wong salat, amin yo sewu Mas. Liwat mriki mboten dosa. Boleh, sebab batasnya niki. Lah, kok mungkin liwate mriki? Misalnya nak bocah ngono dimaklumi. Misalnya bapak liwat iki jenengan kedah disetop. Ada sing liwat. Ngoten iki stop orang pamplong kowe. Boten stop ditahan. Ketika mau lewat sini. Ketika kalau lewat di sini diperbolehkan karena batasnya ini.
Mula ketika panjenengan sholat diusahakan membawa tanda nggo batas. Mbah niku sajadah, kacamata, HP, apa dompet, apa buku, nggih batas. Misalnya jenengan ibaratnya niku terus mundur badhe sholat, panjenengan paringi tondo. Tondo nggih batas sholat jenengan misalnya niki, kula niki banding niku. Nah, itu ada batas minimal. Nak jenengan imam salam itu boleh kita ikuti minimal imam itu sampun ucapan salamnya assalamualaikum sampai kum niku dikatakan sholatnya sudah selesai. Jadi kok jenengan ngikuti imam bar kum niku terus jenengan salam mboten napa-napa. Assalamualaikum jenengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun sah. Telat minimal batas minimal menurut guru ngaji kula kum. Jenengan batalke salat anggere tekan kum krasa ngentut mintip-mintip tenggen silet umpama. Wastahiyatu lillahi wassalamu ngenteni kene cepet karandang salam-salam selam muntup-muntup kono assalamualaikum kan assalamualaikum niku pun boten batal. Batasnya sampai kum assalamualaikum. Nak nggen hadis Nabi assalamualaikum warahmatullah. Mula nggen kitab takrib, kitab Fathul Qorib, Fathul Muin, ketika kula panjenengan kum itu masih menghadap ke kiblat Bapak Ibu. Kula dawuh guru ngaji kula almarhum Kyai Yoyo ketika jenengan pun tahiyat akhir fil alamina innaka hamidum majid assalamualaikum kum ini masih menghadap ke barat ke kiblat wa rahmatullah wa barakatuh assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh niku nak nggen kitab Fathul Qorib Fathul Muin kitab takrib kum menghadapnya masih ke kiblat. Niku kum yang pertama, salam yang kedua pun sunnah. Wajibnya yang pertama niku wau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mriki mboten salam, mboten oleh, mboten napa-napa. Wajibnya hanya sekali. Ngoten niku. Nggih. Niku enten kitabe kula, kitab enten ngomah. Membaca bismillah di dalam surat Al-Fatihah itu ada beberapa pendapat. Hadisnya semua sama sahih. Setunggal dibaca jahar dikeraskan bagi imam. Padane kula almarhum Bapak Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim niku dibaca jahar artinya keras. Nomor kali dibaca syir. Syir itu lirih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah diwaca lirih. Nak pendapat ketiga, bismillah gak diwaca. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi yang pendapat yang paling kuat itu pendapat pertama dan kedua. Sing lirih karo sing banter. Lah terus hukume makmum piye ketika ana imam awake dhewe ora krungu. Kae gek diwaca bismillah banter apa ora? Gek diwaca apa ora? Kita harus berbaik sangka sih. Sebab syaratnya salat khusyuk kuwi kudu berbaik sangka karo imame. Engko nek lagi teko wis ngrasane imame, alah wahid meneh. Wis kanggo mesti bismillah ora diwaca kae. Berarti jenengan berburuk sangka. Niku pun mengurangi kekhusyukan. Niku sebab mengeraskan bacaan bismillah ada tuntunannya, melirihkan bacaan bismillah juga ada tuntunannya. Sedangkan yang pendapat yang setunggal tadi
tanpa bismillah juga ada. Cuman niku kurang pendapatnya ulama banyak yang dua ini tadi. Jadi menawi panjenengan berjamaah berbaik sangka mawon. Wah, kayak bismillah diwaca indik. Tapi mengke nak kurang cetha ditangkokke. "Dik, apa yuk? Jenengan bismillah diwaca ora?" "Tak waca ning indik." Kula anggere kula kali Pak D Nyarto Mbak Yayu enten sing ngerja kan modele angger bar Mekah kan pengen melu-melu kono. "Dik, bismillah diwaca mboten?" "Tak waca ya." "Indik mau Mekah ya indik." Jane ya banter Pak D banding jenengan jamaah enten mriku ya adoh. Ora tek krungu. Ngoten niku. Boleh dibaca keras, boleh dibaca lirih. Napa meleh?